Pak Komari, Cak Ri, Gus Cak Mi, Pak Jan lan liya-liyane. Total sing nang kene iki ana 9. Kekagan Mas dilongi. Lah. Mangan sak dik Mas mewangi. Ngono apa enggak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Uga tak ucapke selamat Idul Fitri, mohon maaf lahir batin. Iki aku nang nggone cedhak utawa lore terminal Tamanan Kota Kediri, dulur-dulur. Dina iki spesial. Dulur-dulur arep tak jak nang nggone kulineran soto Bu Ijo kang lokasine gandeng karo terminal Tamanan Kota Kediri. Jadi sisih etan mepet karo terminal. Kaya apa situasine yen berdasarkan pengalamanku, sanajana warung-warung liyane 80% tutup, yen riyaya ngene iki ning kulineran soto Bu Ijo terminal Tamanan tetep buka lengkap. Dadi enek 10 blok lur ning bakule 9, mergo sing nggone Pakno kuwi enek 2 blok karo duwe neh sak blok nek tengah. Engko disepil lur. Ayo saiki nyanggone soto Pakno, soto Bu Ijo Tamanan, dulur-dulur. Iki situasine lur. Dadi enek Pakno, Pak Komari, Cak Ri, Gus Cak Mi, Pak Jan lan liya-liyane. Total sing nang kene iki ana 9 lur pemilike. Nggone Pakno kuwi 2 ronggon lur. Ayo dulur-dulur mulai mlebu nang nggone soto Bu Ijo Pakno. Sing lor mang wis bek lur. Dadi aku nyanggone sijine iki. Dadi nggone Pakno kuwi sisih lor dhewe kuwi ronggon tambah iki. Pedes Mas yo bar 6 kuwi. Nggih. Sik to tak nyoting nek ngirisi Pak yo. Nggih. Iki karo kono padha ya karo Pakno sing lho. Sami. Nggih. Kopine nggih. Padha. Nggih mengurangi keramaian. Lah yo kono wis bek arepe engko wis tak goleki. Apa gawenipun tinggal pesenan. Oh. Tapi kan biar banyak loro ya wisan. Iya, 2. Ini yang pertama itu lagi wae karek gitu. Mau ganti sih Pak. Oh, bagi ganti nih. Iya, petugasnya. Oh, ngumpul nih. Petugasnya ganti ya. Terus balik Pak Wone. Jane Mas iki salah satu dari koki lur, tapi mergo rame banget iki ngewangi ngedoli. Daftar harganya jelas lur, iso didelok nek banner luriku. Sotone sak porsi 10.000 lur. Terus iwake ana sing 10, ana sing 20, ana sing 15. Terus iso uga pesen dibakar. Contone ngarep iki iso kulit, suwiwi, paha, dada.
Iso uga yen gak seneng dibakar langsung sing ngono ki mang ya wis gurih lur. Gak dhewe ungkepan. Gak dhewe apa iki sarangan. Malah enak ya. Oh, apa? Oh, beluk. Oh iya. Oh, angine. Bakar anglo nganggo areng mesti rasane beda lur karo dibakar gawe listrik. Lebu YouTube ini Mas. Lebu YouTube. MT Thohir. Oh nggih. Ini nggih akan oh terampil. Isinya tengok di bagian harus iki bener-bener bebekan dianyar wangi iki. Pak niku. Tinggal niku kita senang dulu. Iki lur kuwahe sak dandang terus panas terus sing khas meneh kuwabeh soto Tamanan khususnya sing ana terminal ki soto bojo iku adahe sego saka wadah saka bambu lur. Jenenge apa ya lek tompo kan cilik iki ceper ombo ngono kuwi sing ngerti tulung disepil ya jenenge apa. Terus dulur-dulur tak elingake sing durung subscribe tulung dibantu subscribe supaya aku tambah sregep gawe video lur. Iki bakule sanajan mok siji, rewangi yo siji biasane ngene iki wong telu lur. Yo kabeh repot terutama sing nggone Pakno sisih lor mau. Rame wis full untunge kene iki yo aku wis patek wae akhire yo kari-kari iki mang. Nah ini lur, dikuai selalu panas. Soto lek gak panas yo gak sip jenenge. Cukup terampil lur. Segone tek iki digone nang gone Pakno sisih lor. Karo wae. Kagan Mas dilongi. Lah. Mangan sak iki Mas mewangi. Ngono panggah lemu ya. Gimana sih nek lembok ya? Piro? Tambah anu juga ana telu. Lur penampakannya mergo aku mang segone njaluk separo jadi ya ketok sithik terus lomboke lur aku lek gak wedhus no gak marem lah kuah iki jenis sing gak bening kaya rempah jadi rempah-rempahnya krasa lur terus topping-topping kaya cambah kecap itu iso nambah dhewe sesuai selera lur jeruk nipis wis dicepaki karek njikuk dhewe-dhewe. Jadi soto Buk Ijo atau soto terminal Tamanan ki pancen betul-betul kaya rasa lho. Ana legine, gurih, asin, kecut, lengkap. Yen penasaran iso dicoba nek nggone terminal Tamanan Kota Kediri. Soto yen gak ana kerupuk gak afdol rasane. Pedes lur. Ki sawetara tak akhiri dhisik lur. Sadurunge video tak tutup. Dulur-dulur sing durung subscribe, monggo nggak subscribe, aja lali tekan tombol loncenge. Terus aja lali buka-buka video liyane lan dibagi-bagi utawa di-share nang kanca-kanca nang dulur liyane lur.
Kanggo sawetara video cukup sakmene dhisik dulur-dulur. Bakal ana video kelanjutane bab riyaya utawa hari raya Idul Fitri neng dina berikute lur. Wassalam.